Yo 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 yo. Lo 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 lo. Ayo. Wis dene sing gelut gelut. Sing penting bro amat. Suro. Monggo dari keamanan yang membuat kerusuhan langsung ditangkap mawon. Monggo, ayo, langsung dicekel, diamani mawon. Mas, jangan main hakim sendiri. Mas, hei, hei, ayo, yang membuat kerusuhan langsung ditangkap mawon, dibawa masuk. Monggo. Kru dilarang keluar dari kalangan. Ayo penontonnya metu. Hei mas, penonton metu. Sing nang jero kalangan metu kabeh. Monggo dari bapak keamanan harap masuk kalangan dari panitia, mohon dibantu keamanannya mas. Hei hei. Mas, bene diamane karo bapak keamanan dari bapak polisi. Sing gemblang-gemblang mata nih. Ojo gemblang-gemblang cuk. Picek matane iki. Ayo, metu. Penontonnya metu. Ayo, sing nang jero kalangan metu. Kru ora usah melu wes, ora usah melu nonyo. Monggo, krune balik nang jero. Kuwi kru ganongane masuk, Mas. Aja melu-melu. Kene diomongi pura, aja melu-melu. Ayo Mas, ben diamane karo bapak keamanan dhewe. Sampean delok neng jaba ae gak usah melu-melu.